klerilir tandure sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu. Hey. Wilujeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih, leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Lagen Blitar. Dilanggamne dhisik, mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni gunung kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada.
Nusantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ana Blitar lahir wiwit cilik mulai ora mokal Blitar dadi kembang lambene mokalake kang padha nyatake yen kene murupake semangate yen to penyu nugulake patriote. Terima kasih Dik Sinta. Nggih. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Terus wingi ya ana sosialisasi, sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Dadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipura. Oh iya. Ya, lanjut ya belok. Ya, maka Maiker jemeneng yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Mbak Enggar, jare aku krungu-krungu lho, Mbak. Napa? Jare arep rabi tahun iki. Insyaallah. Amin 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 amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho ngean. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebek ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Aja. Unda-undi. Aja rabi sik, Pan. Royal wae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Ya. Ayo, iki ana permintaan. Apa, Mas? Jadi seragenan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, digedroke. Ya. Oke. Kendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Ya, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Lagu, lagu. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Lagu, lagu. Yo! Ayo, ayo, ayo.
desa wis katur, Mas. Heeh. Yah, ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Maka, Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tris, ayo. Luar biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Hei! Wah, iso jelundrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenaneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenaneh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilaki wi. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang delokan tugel gulumu. Iya. Ngene ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit ae rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Oh. Setetek kan? Setitik. Setitik. Sithik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti
mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, Sing- kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal arep sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwe neh aku. Ada. Eh. Dalah kok duduk wayang ya. Loh, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Kayak sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. ki hilse ngene iki Arep tak gawe ngono. jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Oh, ya wis cium sik, cium sik. Kok iso wayange lho. Luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, Besok besok siang apa alhamdulillah malam? nggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Asta Brata ke pantai besok. Besok Tenanan to? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Duh. Iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. Ikut, Kuda. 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 Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Dipangku. ngawur. Ya wes dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang ya kecil to, bar akbar ki kok. Akbar iki kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Upama gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok yo, ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya iya iya. Ning iya. sulukana sik, sing ke lho. Sing Songo ngendi? ke lho, songo sing isi dhewe Kang. Lho. Hah? Sulukana ku lho slendro lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk duduk sini lho. Dalang lho. Oh, duduk sini to. Ojo. Sini lho, sini. Oh, iya, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganase lho. Ah, situ madep sana no Anu dalang. to, Bapak ingin to. Madep sana. Wes sinden tak. Heeh. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Heeh. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Heeh. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh, Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pekang kang pratala lindu ping 7 sari kang jalan idi pati hambantusi sirna larut terus pene Mas na. Apik nana-nanamu. nano Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit-nyedit barangnya. lah ini lho ben Oh, iya. jejeg Aku tak ngendang, heeh ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Hah? Nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. oh ngono Ya. terus aku sing tak tokne apa Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya, iya, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. oh iya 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 Sembarang wis bahasa apa wis sembarang.
Oke. Ya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Sik tak noto. Iya. Ora. Sujar. Daduk. Daduk yang piro ae kowe. Heeh. Ada lampu yang jadi saksi ya. Iya. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh. Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Ya ngono. Dah anu sikake malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok, terokno aku, dok, terokno aku. Lah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Urung. Ya bar. Bedang lho. Sik, ya jar, dodok. Engko nek iringane